Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma. Selamat beraktivitas guys. Mbak Isma habis mandi, yo bareng bomba, bareng masak. Kalau dia pengen ngewek wedang, gimana bareng godok-endok. Ting godok-endok akeh acara apa mbak? Godok 6 yo. Aku mau berangkat kerja guys hari ini, alhamdulillah. Panggil bosi dan kerja lagi, balik ke tempat awal ya guys. Kita mau bikin kopi untuk bontot sang kopi guys. Kopi, telur, aku tak bontot di sego gak gelem, sambal teri no. Terus tahu tempe emoh. Aku biasa dikei mangan bu, aku batik segone mandi. Makanya Jakarta kuwi adoh guys, dino suwengi Bogor kono lho mah kulone Jakarta yo, jikan Bogor iki. Jawa Barat. Iya guys. Jawa Barat. Kita bikin kopi. Kopi ini kopi hitam guys, Pak Riko itu. Gak ngombe kopi susu. Gawani rentengan emoh untuk kuning kono. Nunggu banyune molak-malik dulu. Engko Mbak Isma yo ngeterno guys. Ning gone terminal yo BC itu nanti jam 11:04 kita berangkat dari rumah. BC ini gak setengah 12 gitu guys. Berangkatnya. Oke, nanti kita lanjut lagi. Nah. Ndok wis tak godhog mau dadi wis masuk anget-anget adem. Ya dipasik ngene guys. Kok dipangan ning bis. Ndelok ndok godhog ae. Gak sang sego tapi ndelok ndok godhog. Cukup janane. Ini sampai mendidih kenapa nggak wedangnya saiki guys. Nek budal bendang adem soalnya apa botolnya nanti nek meleleh ya nek panas-panas guys, jadi kita buatnya bendang adem-adem. Nih guys, barang bawaannya sudah siap, tinggal bikin kopi. Nih guys, kopi ini sudah ready. Nunggu rada adem. Guys, gawane banyu, kopi, ndok, kripik. Gini guys, kopi ini pakai menti gak roh. Guys, kita alhamdulillah sudah lanjut ya kontennya. Kita mau berangkat. Gawane alat-alatnya wis kabeh ya. Kita sing koyo wah, berarti koyo aduh mau kabut. Berangkat guys, bismillah yo, dongakno Pak Riko. Moga-moga sehat ning kono, lancar rezekine, golek duit berkah barokah yo guys. Sedungane bojo muga-muga mandi. Apane ya? Cik obat-obat. Ki Peri gak melok guys, Dik Peri. Soale yo mau melok bocahe. Kita mau berangkat. Jaketem. Aku helman. Wis ngeluh. Loh, sing sijine wis kok. Berangkat guys.
wis perpisahan guys dintek-entekno. Jarine kancane ngene. Lah pe budal saapan lho kowe nek jek kangen mbek bojone yo piye ya nih. Ngobrol. Pinang golek duit, guys. Kamu sayang sih ya? Wah, wah. Kelakuan nih, guys. Lho, oke berkate bojo anu lho, mandi lho, dungane. Tak omongi kowe. Sayang gak wong nom. Oh, guys. Lah piye lah yo bojone? Ora mikir nom tuwek wong sing tuwek jek iso kok. Rasa dilerekno ya, nek apa dilerekno. Tapi kalau kamu sing dhewe iki. Ya iya lho. Lho. Tare ngono guys wong iki. Oh, sesawa tambiro iki. Terus di tas-tas. Rokok, HP, cas. Bentayangan jadi mau. Pas no jam guys ngono ning kono. Ngenteni bis beda kesuwen. Karo cek obyek. Anakmu ora melok dipamiti sik. Wis tak telepon. Sik tak celuke bari. Gak melok pamit ayah sik. Salim, sayang. Ayah kerja golek duit sing akeh. Sayang. Sayang. Aku buke nek mulai ae kok. Rokok ya. Cese wis. Tak minggu shopping ya mah ya. Kowe nggo kabel nih, gak nggo kabel colokan. Kipase ora nggawa sing cilik gak nggawa. Ora. Jam piro wis ndelok jam? Kopi, endok, banyu, ripik. Montore ditoto sik. Tak nggo helm aku. Tak kapane sik. Salim kalau wong-wong. Oh, lupa lu. Nah, iki jandel nang ngarep. Salim wong-wong. Berangkat. Kayak apa mendem ae minyak. Gak ora anting-antinganan. Kok so antangin piring. Iya, hati. Woi, pengen iki? Oh, ada sakale. Amin. Ya berarti. Namah tolong pergi nih kan pergi. Melok. Ini dia Mas lo. Ning Bogor. Apa? Numpak bis. Pokoknya gue bulan yang lalu nonton. Berangkat, dadah cucu ya. Guys, bismillahirrahmanirrahim, kita berangkat. Jagrak yang. Udah selamat, udah selamat.
mbok isi ora ben. Loh. Enggak. Ini tukang parkir. Kono dulu. Kok mana apa nih jelek iki? Pengen sih. Aku ditinggal. Aneh bojone lo ditinggal. Ya guys, Pak Isma guys gak ketok. YouTube kamu ya ki. Ora alon-alon. Jendere mbah. Wis rame guys ki pokoknya apa namanya anyar ki. Kok main bandara aja. Tempat bis iki lho. Jadi godi bingung ya. Adanya aku lo ditinggal ra kabar. Nanti apa nanti? Menunggu BC guys. BC tekannya jam berapa? Tengah rolas sampai tengah siji. Tengah rolas sampai setengah 1. Soalnya BC dari Bojonegoro ya Allah ya langsung nek tekan setengah 1 lah yo. Mendel. Iki saiki iki jeneng apa iki? Terminalnya baru guys. Wis dibangun anyar. Sampe nembane dhewe terminalnya ra koyo ngene. JS. Ya. Oke, ngomong. Ya kok kesini. Pan. Oh iya. Oh iya. Sini kan. Ada sini terminal. Sini terminal sama. Apaan? Zaman saya JNS kelas. Iki wong-wong padha mudik balik guys ning gone sing anak ngene dia iki ngomong ki mudik ning emperan kono. Aku pengen delok ning kono lho. Wis kok kene. Katanya yang di gue katanya. Ya. Guys, ternyata enggak. Sekarang BC kalau guys agak loh. Wah, kayak banget tuh. Lewatnya di? Oh, neng kono.
Oh, gak liwat kono gak? Liwat dia. Jemput depan. Aku biasanya main dekene di. Oh, nek kene. Lah anu di sukar bang. Luar. Aku sampai bingung. Tunggu aku nek mulai liwat di kok. Udah kene. Iki langsung rono tapi kok. Lah iya rono. Kok bingung aku, guys. Sakmene mbane iki lho. Penjungok ning kene sih. Aduh ya Allah, guys, tak leren ambekan beduk. Aku ambek mesisan ape tuku nganu iki krim iki. Mana? Ngetan tapi ra nggo KTP aku. Iki bisa enak. Ndak. Lah engko ngantek jam 1 wis kae. Lah kan ngenteni penumpang sing Bojonegoro. Ki Jakarta. Polres. Iki. Polres iki kono lho. Iki Cilegon. Serang. Lho dhewe-dhewe ya. Dewe. Laju Prima. Terus enek apa neh? Garuda Mas. Wah, akeh guys BC. Lah kae Batore Gruno. Kalingga Jaya, Brilian Jaya, Sentrum, Terus Haryanto. wah akeh ya. Piro BC? 10 enek. Jakarta tok. Ya soalnya sama kan anu Haryanto. Iya. Laki Mas. Tiga patungan ya gue. Iya patungan gue. Jek rene ya, njungok kono. Pak senengane telat ngantek jam 1. Ketemu dene. Ini nomor berapa lagi? Itu 540 ya bener iki. Masa iki? Lah iki ya? Ngaplan nomor itu lho. Ngetok. Ketok iya. Ayo lo ketok. Enggak iki 7017. 7017. Penumpake ngene iki guys, Garuda Mas. Sing ngenteni BC. Mas Delapan. Teko ning kok ki nguri dhewe, mesti bis kae. Lemot guys. Ora teko-teko. 7540 ya, ya iki lho BC. BC datang guys. Rokoke. Hati-hati ya. Mas hati-hati ya. Biasanya datang guys, kayak bojoku mbek kancane, hati-hati di jalan. Hati-hati ya.
Iya. Lagi cek guys, Pak Riko sudah masuk. Ini melakukan dhisik BC aku. Banyak sekali bis BC guys. Tak antara ini kini sampai jalan dhisik. Moga-moga selamat sampai nggon ya guys, dongakno ya. Moga-moga gak enak apa-apa, lancar sak kabehane. Gawe diparingi sehat, lancar. Wah lagi bisnis lagi guys. Sampai bingung aku. Nah, sampai berangkat guys. Ayah ning kono. Dadah ya. Mbak Isma pulang. Sekarang Mbak Isma tinggal pulang guys. Pak Riko sudah jalan BC. Ternyata yo gak suwe-suwe amat nek kae sampai jam 12:30 guys. Terminalnya gede banget. Wis pulang dulu. Tembuse lho. Pun liwate ya kono lho. Bise ya liwat kene. Langsung budal. Aduh, akhirnya sampai rumah Mbak Isma. Panasin Mbak Yeni, ya Allah guys. Wis moga-moga ya Pak Riko selamat sampai tujuan ya Pak. Pemirsa dongakno moga-moga nek nyambut gawe lancar, rezekine akeh. Diparingi sehat ning kono, doa terbaik untuk suamiku ya. Mbak Isma pamit, sepurane nek klira-klirune Mbak Isma tutur katane sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Moga-moga kabeh diparingi sehat, seger waras, panjang umur, berkah barokah yo. Kalah aku guys semean. Dan jika lo untuk rezeki guys, penghuni makni bagikan seripah. Bodoh bareng-bareng gimana untuk rezeki guys. Bantuannya metu, podo eling ponakane, ya dikei aku guys, ya matur nuwun wis kabeh. Muga-muga diparingi
berkah barokah, lancar. Pokoknya matur nuwun, gak iso bales apa-apa ya isone Mbak Isma mendoakan. Ngono Mbak Isma pamit rezeki tidak Allah ketara dadi wong apik sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, macet.